Aku ya tak mlintir brengos aku. Lho ndi brengos iku? Wah, lah wis ora iso kedut ngono brengos. Ora kaya brengos sencake. Menungsa ora tataran, Bagong. Nun. Kowe wani karo Koko Prabu Kresna ora nyawang, aku iki sapa? Kowe wani karo Koko Prabu Ndrawati ora nyawang, aku iki sapa? Lho pripun to iki? Kok sampean tekon kula nek sesuk nek ora apal dapukan iki takon sutradarane to, Mas. Dadi men ora dadak. Wah, lah ana pemain kok ora ngerti dapukane apa. Aku iki Senopati. Lah nggih, sing kandha nek sampean ponokawan sinten? Ana kaya ngenten kok togong bilung. Aku iki Senopati sing kudu ngayomi marang Koko Prabu Kresna. Kowe wani karo Nata Ndrawati padha karo wani karo Satriya Garbaruci. Senopati Ndrawati Raden Arya Setyaki. Sen bosmu tak tantang apa meneh kowe mung begondale. Hah? Juraganmu tak tantang apa meneh kowe mung sak ngisore. Jelas ra wani aku. Ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat. Teka elok kahanane Werkudara. Barep kakangku apa? Durung nganti purna nggonipun Kakang lan Koko Prabu sak pejagung. Teka iki ingkang dirasani prapta. Wah, ora pangling Bagong sing munggah ning pasewakan negara Ngamarta. Barep kakangku. Iya Werkudara. Dangunen. Mbok menapa pancen Bagong dadi duta saka ngersaning dipol kakangku ya Semar kakangku ing Karang Kadempel. Ya Werkudara lungguhna sing kepenak. Ya kowe wis ora kurang prayoga. Ora mengko dhisik Panakawan Bagong. Saksowanmu ning Praja Negara Ngamarta. Aso kang dadi napas asat kang dadi riwi. Padha kanthi raharja lan slamet. Panaptamu ya sowanmu ning Praja Negara Ngamarta Panakawan Bagong. Nun kece-kece wali kece. Sadat setan wali kopir. Nun amit pasang kali mantabe tinebena ngilodune dumawahing tawang towang linepatno ing tolak manuk. Nun wonten mangandika dawuh paduka sinuwun Prabu Dubreksa. Ing Ngamarta inggih sinuwun Prabu Darma Kusuma, inggih sinuwun Prabu Puntadewa. Kok sinuwun Prabu Dubreksa? Dubreksa niku napa to? Dubreksa ki buta. Wah, nggih senes. Karep kula ajeng nyebut gelar ngaten kaya ngerti ku nek Dubreksa niku gelar Ratu Ngamarta sing ping pira ngoten. Sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih sinuwun Prabu Sang Nata Guna Talikrama. Iya Bagong. Nggih. Parengami dhateng pisanipun keng abdipun Panakawan Bagong sinuwun. Sowan kula wonten negari Ngamarta tebih saking Rubeda. Mboten manggalangan setunggal menapa tansah pinayunganing kawidatan ring Sambikala. Sowan kula manggih Baskusi. Apa Baskusi? Baskusi. Slamet Basuki. Wah nggih niku. Oh Basuki to. Iya. Nggih, pokoke niku. Namung ewa semanten kula kedang ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma nyatanipun paduka menika sesembahanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong. Iya Bagong tak tampa pangestuning nata Ngamarta tampanana. Nggih sampun sanget anggen kawula pundi ndadosaken jimat paripe ndayanana ing kasantosan sinuwun. Prayoga nanggonmu lungguh. Nggih, sampun mboten kirang prayoga maneh kok kula dereng entuk wedang niki. Rak ya mengko meneh, dela meneh rak ya entuk bagian. Nggih. Mbok kula diabake teng panitia ndara. Ya aneh-aneh ora. Bagong padha slamet sowanmu.
Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Tak tampa pangestuning Werkudara Tampanana nggih. Sampun sanget anggen kula pundi? Prayogatna sowanmu. Sampun boten kirang prayogi. Bagong padha kanthi raja sak sowanmu Panakawan. Lho. Sinuwun Ndarawati niki. Iya. Nggih, mamujinipun sinuwun. Antuk pandonganipun sinuwun Ndarawati miwah pangestunipun para dewa. Ingkang dadosaken sarana Bagong saged raja swanten negari Ngamarta nggih. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun Ndarawati. Ya Panakawan Bagong tak tampa rat pangestuku Tampanana. Nanging nggih sampun sanget anggen kawula pundi dados jiman. Aja sok nirokke karo ngendikane Bendara ta kowe iki ora. Lah pripun boten nirokke pripun wong kula nek midhangetke ngendikane para pepundhan, para bendara Pandhawa wonten negari Ngamarta niku seneng ati kula. Lire napa? Pandhawa niki pun sewu satra sing ateten ati suci pepayung budi rahayu satria ingkang pinayungan dening Gusti. Iya. Dadi para Pandhawa niki niku mboten adoh karo Gustine. Cara wayange niku simpingan sing tengah. Mboten sing pinggir dhewe sing kan buta nika. Merga wong nek adoh saka kersane Gusti kuwi gampang diuthik-uthik karo gegodha. Cara dene wayang simpingane niku nek buta teng pinggir dhewe kala mangsane sok nggo uthak-uthik bocil-bocil niku. Iya nggih. Mula kalih kula nirokke niku ampun lara ati. Merga kula tresna kalih sampeyan, kula nggih tresna kalih para Pandhawa. Kaya sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luruh alus. Nek ndangu Bagong ming Bagong padha raja sak sowanmu Bagong. Bagong wedange diombe. Ngoten niku. Iya, sik niku enten wong manasi sedan nika sekedhap. Ngono kok diurusi lho iki ora. Ndara Werkudara nek ngendika nggih ngaten. Wah. Antep le marem. Gantem. Sound system. Wonten ciri khase dhewe-dhewe Ndara Janaka nek ngendika nggih kepenek dirungokke. Jan Bagong. Kula nirake ra isa sinuwun. Ya wis prayogakna sowanmu. Sampun mboten kirang sekeca. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Ngandel ora kepenak to dimidhangetke. Iya. Mula ya bojone ora sebae ngono. Aku lho karep-arep nitiru-tiru Ndara Janaka. Kula niku karepe kula nek ndek bojo siji rak kurang bersyukur ta sinuwun. Apa iya nggih? Karep kula niku ajeng arah paling ora ping 3 lah. Nek ora iso 3 pisan ya ping 3 niku pun lega kula. Lah swara kula luruhke kaya Ndara Janaka ngoten niku kuwi malah wong wedok kula sing kula ceraki niku mah do minggat kabeh. Sajak gila kalih kula. Kok ya aneh-aneh lho ora iki ora. Bagong. Pripun Ndara Janaka? Wajan kepenak tenan nek ndangu. Kowe kok arep tiru-tiru aku. Kowe iki melu aku seprana seprene mbok yo. Bila boro njaluk aji pengasihan. Pun kula tamake. Aji lembu sekilan to? Dudu. Lho lha napa? Aji lembu sekilan kuwi dayane nek ngantem kaya kena nanging isih kurang sekilan. Wo, anggih niku penyebabe. Kula nirake sampean kok sing kula matek aji lembu sekilan niku dayane ngoten niku to. Iya. Weh lah layake kok kaya kena ning isih kurang sekilan. Kaya isih bablas ning isih ning ngarepan. Wah, luput iki. Sesuk neh aja matek aji kuwi. Oh nggih. Sing sijine Nggih. Sing kul buntet nika. Dudu wae. Lah sing pundi? Nek matek aji kul buntet malah saya ora ana wong kang nyedhaki. Ya mung aku arep takon karo kowe Bagong. Pripun? Wetanmu kae wis rampung apa urung perkarane?
Sampeyan aja ngucek niku lho nek kula sowan teng mriki lho. Hah? Niki di streaming wong sak jagat ngerti lho, Den. Wong sak jagat pirsa lho. Aku marep mbabar wirang. Aku mung mesake karo nolo garing dadi RW anyaran kok wis mumet sirah. Aku ki seneng kok nek ngrepotke wong tuwa kuwi aku seneng. Bagong, Kula kowe sowan merata ning negara Ngamarta kahanane dadi regeng, kanane dadi gumyak. weh lah. Retya kula wau beto bintang tamu. Ora sah kowe dhewe wis iso marai sengsem. Nggih. Matur nuwun. Bagong padha kanthi slamet sowanmu, Bagong padha kanthi slamet sowanmu. Wah, jan ndara kembra. Kembar. Ndara kembar. Nek kembra niku sing dienggo. Ndara nakula kali ndara Sadewa nggih ndara Den. Wilujeng sowan kula bekti kula konjok nggih ndara kembar. Iya, Bagong. Tak tampa pangestuku tampanono. Iya, pangestuku tampanono, Bagong. Nggih. Sampun kula pundi dadosaken jimat. Prayogan sowanmu. Sampun boten kirang sekeca, Den. Bagong, Wonten dawuh. gawe kaget ya sing sunana wigati apa sowan menyang para Janagara Ngamarta. Napa kula pun dipun keparengaken matur sinuwun. Tak paringi kalodhangan para satata matura, Bagong. Matur sembah sewu nuwun. Langkung rumiyin kula ngaturaken salam taklim dhateng sedaya ingkang sami lenggah wonten Datulya Praja Negari Ngamarta. Ama bakdu. Nganggo amabadu bareng. Lajeng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepatipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong ngen kula badhe munjatur wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Inggih Gusti kula Ngamarta Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Matur nuwun. Salajengipun nuhoni menapa inggih dados pangandikanipun Sinuwun Prabu Ngamarta. Bilih samangke kula pun dangu napa inggih dados wigatosipun Bagong sowan. Mboten saking wikajenganipun ingkang abdi pun Bagong piyambak, mboten enten kepinginan lan mboten enten gegayuhan saking kula piyambak kula ajeng sowan teng negara Ngamarta. Sebab Bagong niki ngrumangsani nek Bagong niki mung wong loro saudan telu saurupan. Kula niku ngrumangsani nek kula niku mung abdi. Apa Abdi. Ngangge kol-kolah. Abdi. Abdi kinasih kula namung Panakawan. Derajat kula menika namung tiyang aceplek. Dadi menawi kula ndek pepinginan niku mboten saged kula aturke teng Sinuwun Ngamarta merga kula ngrumangsani kula niki mung rakyat melata. rakyat apa? Rakyat melata. Padake ula ngono apa piye? Jelata. Wah, sampean malah paham. Aku ki serawung kowe iki suwe. Oh nggih. Kula niki mung rakyat jelata. Dadi nek kula ndek pepinginan kula mboten sowan teng sampeyan ning kula babah-babah dhewe, kula usaha dhewe, kula mbudidaya dhewe. Neng gandeng sowan kula menika mboten saking karep kula piyambak, inggih menika kula panutus dening Bapak kinarya mboyongi rawipun para Pandhawa gangsal ganep cacahipun wonten Pedukuhan Karang Kadempel sinambi mondhe miwah ngastau wujudipun pusaka 3 negari Ngamarta. Apa wae, Bagong? Sepisan tombak baru klinthing. Nek ora ngerti ki takon. Napa ya? Kula lali ya, wae diomongi bapak ning kula lalos. Tumbak kara welang. Nah, tombak dong kara dong suruh. Ayo kanca padha nguyuh. Tumbak kara welang, tumbak kara welang. Angka kalih Pandhawa Kedambayang miwah ngasta wujudipun pusaka ingkang angka kalih nggih menika ingkang winastan payung motha. Mak jendrit ngono wae.
Payung napa sampean iki ngelingke kula, tugase ngelingke kula. Payung Tunggul Naga. Nah, payung Tunggul Naga kalengkeng ingkang pungkasan pusaka ngamarta ingkang winastan pustaka Jamrut. Rakit kita kahulu. Jamus. Napa? Jamus. Mboten Jamrut. Ora. Oh nggih. Jamrut niku selirane Bapak Semar tahun 80-an. Jamus Myang Jimat Kalimasada menika kedah pun boyong rawuh wonten negari Ngamarta sareng kalian para wonten ing Padukan Karang Kadempel sareng kalian para Pandhawa. Wondene menapa ingkang dados gatine sedyanipun Bapak kok nyuwun kados mekaten kalian para Pandhawa menika awit Bapak menika nggadahi gegayuhan. Bapak Semar menika nggadahi cita-cita utawi wonten ingkang pun gaya nggih Bapak badhe mbangun kajangan. Pramila wali-wali menapa sowan kula menika namung badhe ngebon-bone ingkang cecawas wonten para Pandhawa katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel nuwuni menapa ingkang dados pepinginanipun Bapak anggenipun badhe mbangun kayangan. Wondene jlentrehipun menapa Bapak badhe mbangun kayangan inggih menika tak bukan dan tak lain anggenipun Semar badhe mbangun kayangan menika sing dipun bangun menika senes kok papan sing magrong-magrong. Jenyatanipun Bapak Semar sampun paring dawuh, Bagong, kowe sowana ning Ngamarta omongno nek aku arep mbangun kayangan. Bapak paring dawuh. Sing dibangun iku ora kok laire para kawula negara Ngamarta. Sing dibangun ora kok papan sing magrong-magrong pindhane kaya ning kayangan mbane urip ning Suralaya babar pisan ora. Nanging sing arep dibangun dening Bapak niku batin moral PMP. Waduh. PMP iki apa? Pendidikan Moral Pancasila. Niku sing ajeng dibangun kalih Bapak. Merga nuwun sewu. Teng negara Ngamarta niku akhir-akhir iki. Akhir-akhir iki apa? Waduh. Lali aku. Wayang tak campuri bahasa Indonesia. Pungkasan-pungkasan niki utawa wingking-wingking niki. Negara Ngamarta niku kaya koncatan kekurung. Tegese negara Ngamarta niku kaya-kaya kelangan enggok. Sebab sing ditekani kawula Ngamarta niku senes papan-papan manembah. Ngoten. Bapak niku pun bolak-balik bangun masjid, mboten disowani, mboten digunakake serana ngibadah manembahipun para kawula sanegara Ngamarta. Ning sing ditekani napa? Kaya tau Ratu Tawon. Terus sing pinggir ring road nika cerak terminal niku sing ditekani kawula masyarakat negari Ngamarta. Niku ajeng dirubah kalih Bapak niku ajeng dibenake kalih Semar. Dadi sing dimaksud Semar bangun kayangan niku ampun ngantos enten sing nganggep nek Semar arep ngembari panguasane dewa sing mapan teng kayangan nggih menika pun Bathara sapa ya? Nek ora ngerti takon, sapa dewa kayangan? Bathara Paya. Lulu. Bathara Paya Dewaning wektu. Bathara Kala. Wo, nggih. Sena sing teng kayangan Suralaya lho. Bathara Guru. Nah, mboten kok Bapak ajeng ngembari panguasipun Bathara Guru babar sari, Babar pisan. babar pisan mboten. Babar pisan Bapak mboten ajeng ngembari panguasipun Bathara Guru. Sing dibangun niku negara Ngamarta, ora kok kayangan papane para dewa Tridasa Watana niku babar pisan mboten. Neng Bapak nganggo tembung bangun kayangan menika mung nyilih tembung merga kayangan niku papan sing gemari Pahloh Jinawi Kartatata Turtara Harja. Merga nuwun sewu. Bapak niku dedikasine estu gedhe lho. Kalian para Pandhawa. Cobi sampean kemutan apa mboten? Kemutan labuhane Bapak Semar apa mboten? Iya aku kelingan Bagong. Wiwit para Pandhawa isih lare, Kakang Semar wis momong. Nggih. Wiwit para Pandhawa kuncung Kakang Semar wis momong nganti para Pandhawa mukti ngawibawa. Nyakramati mbau dendha ning negara Ngamarta Kakang Semar ya bapakmu.
tansah punten marang lakune lan uripe para Pandhawa. Nggih. Niki maneh-maneh nganti Semar lek arep bangun kayangan kok ora kasil. Ming mergo enek sekelimah utawa salah sijine wong sing ora sarujuk. Apa kowe ngerti, Bagong? Lho mbok menawi lho menika mbok menawi. Mergo wong duwe gegayuhan mesti niku enten sing ora seneng. Siji loro sithik akeh niku mesti enten wong sing ora sarujuk. Neng gandeng eleke Semar karo apike Semar niku akeh eleke Semar. Akeh apike Semar. Mesti kathah. Mesti langkung diboti wong-wong sing do sarujuk bangane wong sing ora sarujuk mergo akeh wong sing do seneng akeh sing do sarujuk karo apa sing digayu Semar. Iya nggih. Bapak niku dadi kasihnya luar biasa kalih para Pandhawa. Kemutan mboten. Nalika sampean tesih cilik dipiloro karo para Sata Kurawa. Sampean mapan teng pertapan Wukir Tawu niku nek mboten saking labuhane bapak sampean disuwanke ngersane Penemban Wiyasa. Sampean mung sengsara urip teng negara Ngastina. Akhire sampean mapan teng Wukir Tawu, teng Saptawarga, nderek kengeyang-eyang Wiyasa, sampean urip saentene teng mriku, mangan ming tiwul. Kala mangsa kepepet tiwule glepung entek ora iso ngindel ya medhol tela. Sing ngancani bapak. Iya, kala mangsa telane entek urung ditandur melih. Kula kalih Ndara Werkudara mancing teng kali. Niku kuwi lelabuhan sing luar biasa lho sinuwun saking para panakawan. Lah milih saking meniki. Lelabuhane bapak sing kaya ngoten niku kedah dipun aturi panuwun. Para Pandhawa menika pantes-pantese ra ya duweni rasa tepa slira. Nuwun sewu lho niku mboten kok maksud kula mejang mboten lho. Mengke kula matur ngoten niku terus sampean mestani nek kula mejang sampean mboten. Kula niki RT soalé. Mboten Sambung rapete apa ora kok. Sampeyan niku kedah netepi darmaning Kanalendran. Mergo sampeyan Nalendra, Ndara Werkudara kedah netepi darmaning satriya. Mergo rayi-rayi dalem paduka menika sami satriya. Mereka kedah netepi jiwa kasatriyan lan paduka kedah netepi jiwa Kanalendran. Kayata duwe rasa tepa slira. Mergo sampeyan menika dipun labuhi dening bapak. Lah pengangkahe bapak napa? Nek sampeyan rawuh teng karek kadempel nyekseni sing dadi kayane bapak lek arep bangun kayangan. Wah, saya mukti ngawi bawa kuncara Jayeng Bawana, Dodeng Samaladeng Gegedung Samaladeng sampeyan le matuk Nalendra teng negari Ngamarta. Ngaten menika. Mergo nggih enten ngatur sing diaturke bapak kedah kula sampaikan teng sampeyan. Kawula niku ora butuh dinahi brana picis. Ya umpama dinahi apik, nek ora dinahi ya cetha mboten apik. Ngaten. Kawula niku ora pati-pati butuh diparingi raga sing akeh karo negara Ngamarta. Ning kawula niku mung butuh dicaketi kahanane, mung butuh dicaketi atine para kawula. Kawula mung pengen ditresnani. Pahitane wong urip niku mung tresna, siji tresna. Ping pindhone nek wis tresna niku nek arep njaluk redana menapa-menapa niku para kawula mboten ewet lan mboten perkewet. Awit pun tresna riyin. Iya. Nggih. Ning nek Nalendra utawi pemimpine mawon mboten tau kok nyaketi karo kanane para kawula kuwi terus piye carane lek arep tresna. Mergo pemimpin menika kedah netepi hukum sama beda dana denda. Menika kedah pun tetepi. Dadi kawatirane para kawula menika kedah pun caketi, kawula kedah pun tresnani, kawula kedah pun welasi, kawula kedah pun nasihi. Niki berlaku untuk sedaya pemimpin. Mboten ngomongaken Nalendra, dukuh, lurah, RT, RW, camat, Pak Pati, Bupati. Menika kedah ginakaken pawugeran menika. Jernyatanipun wonten tetembungan. Tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak sayang. Mereka kedah sampeyan kedah nyaketi kantanipun para kawula. Lah menika ingkang dipun gaya dening bapak. Ngaten sedaya lepat aturipun Bagong nyuwun pangapunten. Sumangga anggenipun badhe menggalih
gelar lan gulung perkawis gegayuhanipun bapak menika kula pasrahaken wekdal wonten sanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Monggo. Ya jagat pangestu karo Ayau Bathara jagat Bagong. Wonten dawuh. Kaget rasane atiku bingung Bagong. Bingung pripun? Nek bingung mboten samangkat wau. Bingung leh ku arep mangsuli apa sing dadi gegayuhane bapakmu. Ngeten mawon. Sampeyan niku rumangsa duwe utang budi kalih bapak. Iya, pancen bener. Nggih. Dadi sampeyan itu idep-idep males budi karo bapak arepa nuwun sewu peribasan urung ana sak pucuk kuku irenge bapak. Dudu kuwi sing arep tak rembug. Lah napa? Koko Prabu rawuh mrene kuwi wigatining sedya. Paring dawuh yen to panjenengane diutus dening Wang Pikulun Manikmaya. Lho, sik. Sinuwun Kresna niku Iya, diutus kali Wang Pikulun Manikmaya. iya. Weh lah. Napa wigatine? Nyuwun palilah ngersani para Pandhawa gandeng Kakang Semar kuwi pamonge para Pandhawa. Kamangka Kakang Semar duwe gegayuhan arep mbangun kayangan. Koko Prabu nyuwun palilah gegayuhane bapakmu arep diwurungake merga nampa dawuh Wang Pikulun Manikmaya Bagong. Weh lah. Lah weh. Mengke riyen sing ngendika kaya ngaten niku Koko Prabu Kresna. Sik. Sinuwun Kresna niku kedahe prayitna lho. Sinuwun Kresna niku kedahe titis lho. Merga napa? Sinuwun Darawati nggih Nalendra Dwaraka menika Nalendra atitisan Sanghyang Bathara Wisnu nggih Sanghyang Bathara Suman. Niku dewa sing tukang ngandum kabagyan, dewa sing tukang ngandum katentreman. Lah ning kenang apa, Pak? Wah. Seru salah. Kenang apa, Kak? Sinuwun Kresna kok dadi ndek pambegan sing kaya ngaten niku? Miturut ngendikane Koko Prabu, gandhengi Wang Pikulun Manikmaya kuwi pirsa marang sak mobah musik sarta legetaning bapakmu Bagong. Sak gendhagan iki bapakmu arep mbangun kayangan kuwi ora kinarya kamuktene wong sak projok, nanging kinarya kamuktene bapakmu dhewe. Teges bapakmu kuwi ndek gegayuhan ora kanggo kabutuhane wong akeh ning mung ngurusi marang hardaning kanepsaning bapakmu pribadi. Bagong. Aduh. Mar piye mar ki engko mar. Yo ngalah. Mengarep ndek gegayuhan sithik kok mesti ana sing nyarusiku. Ning nuwun sewu kula rak pun jlentrehke to sinuwun. Iya. Bapak arep bangun kayangan niku ora kok kayangan papane para dewa niku mboten ning nuwun sewu kula tak takon. Takon apa? Bathara Guru utusan ngoten niku dasare napa? Merga Wang Pikulun Manikmaya uga rumangsa dikembari panguwasane. Ning atase mung sak Kakang Nayantaka kok arep mbangun kayangan kamangka kayangan ki papaning para dewa. Ah, saya ora rebes to niku nek ngoten iki carane. Nggih, mboten napa-napa. Kula tampi. Ning nuwun sewu. Kula ora arep nesu, kula ora arep duka. Kula ora arep kumriwis pucake krawis mboten. Sinabeta mringsak gedheng pret mboten. Ning kula mung ngajeng rembukan kalih Sinuwun Kresna pikantuk napa mboten? Koko Prabu, kula wonten dawuh Yayi. Panakawan Bagong kepingin sak pirembagan kelawan Maduka. Keparengaken menapa mboten? Lilanana kula majeng nggih nyosowan kasumanggaken Koko Prabu. Kresna sinayang gelong mangrok mining mangrok mining cakra kumiter mijil saking asta. Kumiter mijil saking asta mintonaken. Panakawan Bagong iki Nggih, Sinuwun Kresna. iya. Kena ngapa kowe kepengin sak pejagong nglawan Natandrawati? Mengkarian kula taat kula ajeng rembukan kalih sampeyan. Rembukan karo aku perkarane apa? Lho.
Perkara sampean le nampa dawuh saking Iwang Pikulun Bathara Guru ngendikane arep murungke gegayuhane Bapak Semar. Leres napa mboten? Pancen bener. Anane Prabu Kresna prapta ning negara Ngamarta iki sayekti aku nyuwun palilah. Ana ngersane Nyai Prabu Darma Kusuma merga Kakang Semar ya bapakmu kuwi dadi darbeke para Pandhawa. Nggih. Terus dasare napa kok Bapak Semar ajeng diwurungke gegayuhane? Lah arep bangun kayangan. Bagong, nun. Miturut dawuh sarta pangandikane Iwang Pikulun Manikmaya, bapakmu arep ngembari panguwasaning nalendraning para dewa. Kuwi sing sepisan. Ping pindhone ning atase bapakmu kuwi wis disumpah prasetya. Nalika dheweke nampa wahyu pamong sejati, dheweke wis disumpah prasetya. Minangka pamonging para Pandhawa lan uga minangka pamong kawula sak praja negara Ngamarta. Nanging sak gendhagan iki bapakmu nglencati apa sing dadi sumpahe? Bapakmu nglencati apa sing dadi janji lan prasapane nalika nampa kanugrahan kuwi? Mula bapakmu kudu diadili. Malah gandeng sadurunge para Pandhawa prapta ning Karang Kadempel ngelingke marang Kakang Semar Badranaya gandeng kepasang yoja katujing inu kowe prapta mrene Bagong aku tak omong karo kowe. Aku tak dawuh karo kowe aturna ngersaning bapakmu ya Kakang Nayantaka ya Kakang Semar Badranaya kon murungke gegayuhane. Mumpung Nata Ndrawati keng minangka pujanggane para Pandhawa isih duweni rasa welas lan isih duweni rasa asih ana ngersaning Kakang Nayantaka. Mula bapakmu kon murungke gegayuhane tinimbang mengko aku ngruda paripeksa karo bapakmu lho Bagong. Sidake. Mangke riyen. Piye? Wah, Jan. Karep kula Jan kula ora arep nesu merga kula ngrumangsani. Kula niku wis ora wayahe egois. Kula ngrumangsani kula niku umur kula wis tuwa, urip kula niku wis mangabad-abad. Cobi petung mawon ke jaman Prabu Rama Wijaya. Kusumaning ati mung sawiji. Sinuwun Prabu Kusuma Wijaya Rama Wijaya ing Pancawati. Kula ampun urip, kula ampun enten. Nganti saniki ndereke para Pandhawa Bagong ndelala diparingi umur panjang. Lah nuwun sewu lah kok nembe sepisan iki kula midhanget pangandikan sing sajak nyelekit nang ati. Aturku sing endi sing nyelekit nang atimu? Lho niku lho. Mumpung Prabu Kresna isih dirasa welas asih karo Semar. Semar kon murungke gegayuhane lek arep bangun kayangan. Sinuwun, nuwun sewu. Anggepe bapak niku kewan apa pripun? Hah? Kok dadi sampeyan ngendika mumpung Prabu Kresna ya Nata Ndrawati sing dirasa welas asih karo Semar. Anggepe sampeyan niku terus arep entek rasa welas asih napa pripun? Weh lah sinuwun Ndrawati, sampeyan niku menungsa lho, sampeyan niku nuwun sewu, sampeyan niku titah. Sampeyan niku titahe ngubathara kedurungan nina lali salah apes lan mati lan randedit. Nek aku duwe, oh nggih pun berarti mboten kedurungan niku. Nggih bener, bapak niku kawula cilik, bapak niku mung gedibal. Bapak niku mung gedibal, Bagong niki mung begondal. Neng nuwun sewu, mbok ya saurarane sampeyan niku karo bapak ngajeni, Den. Mergo nuwun sewu bapak niku luwih tuwa lho mangane kowe. Lho ora basa. Wis basa gelut ora gelut. Tak niati ngamuk sisan kok. Karep kula sowan niku kula niku 3 dina 3 bengi niku latihan basa Jawa lho. Mergo kula isane basa Prancis. Kula arep sowan teng Ngamarta niku latihan basa Jawa sing tarik-tarik sing jangkep krama inggil. Ane tekan mriki kok malah weh lah gak kajen aku lah. Arep nemeni lelakon apa kowe Prabu Kresna? Lho. Malah sajak kowe wani nantang kalawan Nata Ndrawati. Wah, alah, biyen wani saiki wani kok ora. Biyen kula niku ora wani karo sampean niku mergo sampean nalendra, ngono. Sampean ki nalendra. Mula Bagong ora wani mergo Bagong mung gedibal, Bagong mung panakawan, Bagong mung kawula cilik. Ning nuwun sewu. Gandeng sampean wis adu arep karo Bagong mangko sampean natoni atine Bagong. Lara ati kula mergo sampeyan natoni ati kula. Ngarani nek bapak kan murungke gegayuhane mumpung isih dirasa welas asih. Anggepe Semari kewan ngono apa piye? Semari lara tak keroki. Sikile tugel tak lemge. Aku ora dirudha paripeksa. Nek ngono tak pesekke kowe wani marang Nata Ndrawati. Weh lah, rupa wani jembar wani kok ora.
Anggepe apa? Paitane Semar niku bener, mergo gayane bapak niku apik lho. Gegayane Semar ki apik lho, sampean aja gebyahuyah lho. Dumeh tembunge bangun kayangan wae kok dadi sampean gebyahuyah karene Semar arep ngembari panguasane Bathara Guru. Lah mboten ngoten niku carane. Bungkek iki. Rusa ora tataran. Setyaki siadi maju munggah ning Datulaya. Ora bunyun palilah. Menungso mriku ingkang kula ingkang badhe ngadili. Ya, sing ati-ati lho. Bagong kuwi wong dugal. Nggih, kajengipun. Oh. Bosmu ngarani nek aku wong dugal e. Ngapa kowe? Sekayake kowe ora trima melintir brengos. Obah kabeh ngimo tengen. Nang aku ya tak melintir brengos aku. Lho ndi brengos iku? Wah, lah wis ora iso kedut ngono brengose. Ora kaya brengose sencake. Menungso ora tataran, Bagong. Nun. Kowe wani karo Koko Prabu Kresna ora nyawang. Aku iki sapa? Kowe wani karo Koko Prabu Ndrawati ora nyawang. Aku iki sapa? Lho, pripun to iki? Lah kok sampean tekon kula nek sesuk nek ora apal dapukan iki takon sutradarane to, Mas? Adi men ora dadak. Wah, lah ana pemain kok ora ngerti dapukane apa. Aku iki Senopati. Lah nggih, sing kandha nek sampean ponokawan sinten? Ana kaya ngenten kok togong bilung. Aku iki Senopati sing kudu ngayomi marang Koko Prabu Kresna. Kowe wani karo Nata Ndrawati padha karo wani karo Satriya Garbaruci. Senopati Ndrawati Raden Arya Setyaki. Sen bosmu tak tandang apa meneh kowe mung begondale. Hah? Juraganmu tak tantang apa meneh kowe mung sak ngisore. Jelas ra wani aku. Malah guyu iki ngopo? Aku lho musuh bungkek niki kaya musuh anak kula e. Dedeke cendhek banget ora. Menungso ora tataran yen kowe wani karo Setyaki. Weh lah, biyen wani saiki wani, Mas. Anggepe apa? Ning nuwun sewu janjane gandeng niate Bagong ki ora arep golek dedan lho, Den. Niat kula teng mriki niku mung arep golek perdamaian. Wandene kasowan kula ditampi kanthi mboten nengsemaken manah. Nggih, nuwun sewu. Kula tantang medal jawi Raden Setyaki. Kresna kakangku. Ora mengko dhisik. Tarasah-rasake kanane antarane Bagong karo kowe le padha padu dadi pasulayan. Lah kok kriwiyan dadi grojogan kuyo dadi tangisan kaya ngene kanane. Elingo. Bagong kuwi wong jujur, Bagong kuwi wong sing ora tau atur dura karo bendarane. Bagong ora tau ngapusi karo para Pandhawa. Ning kena ngopo? Lah kok dadi perkarane lan kanane kaya ngene. Bagong nganti nesu-nesu kaya ngono ning nganti ana kedadian apa-apa. Sing nemahi sartane sing nyilakani karo bungkek. Wah, sing tanggung jawab kowe, Kresna kakangku. Kuwi lah jagat pangestu ora yahu Bathara jagat. Tak petung-petung tak sawang-sawang lah kok kae anane Bagong mlayu saka Kedaton Negara Ngamarta. Lah kok ora arep nemoni Setyaki kok malah mlayu adoh ki piye wae lah. Bagong. Mandhek kowe aja bali nyang arang ngademel kowe Arjuna. Arjuna tut muntat lakune pun Kakang Yayi.